kapannya apa, Dik? Balapan nih, Cak. Eh? Balapan. Balapan apa? Ya balapan gipi-gipi ngono kok, motor gipi. Nang ndi? Nang Sentul kono sih, Cak. Lah iki wis ndi pare kene iki lho, Sentul adomen lho masuk krungu. Ya saking bantere terus nyasar. Kan ngono gak dikei apa lampu merah mangkano nyasar. Pare Sentul Bandung kono ado kok cok balapan sampai toko kene iki lho. Ya iso ae sih, Cak. Ya kendaraan bensin kok. Ya motor gipi ngono wae bensinnya kok. Iya sing toko kene barang. Gak eleman, kebrung. Kan di situ sekolah nanti lulus SMP ini. Aras-aras nang sekolah ini, Cak. Ruwibet tuh. Ruwibet apa sih? Daftar-daftar ngono ruwibet. Iku ate njupuk pin, njupuk apa PPDB. Apa? PPDB. Ya nang sih periksa rumah sakit disuntik. Iku cokot nyamuk gitu. DB iku DB. Lah apa? PPDB. Apa PPDB? Iku apa ngono kok ya? Apa? Engko tak ya. Kon ngomong lha. PPDB sing gawe daftar sekolah ngono kok. Sing daftar sekolah, ijazah. Dudu ya PPDB iku. Kon sekolah ndi sih kok angel iku? Sekolah nang Kate daftar nang ndi? Jombang. Nang Jombang. Semehek iku. Apa? SMK. Ayo SMK. SMK. SMK 1. Kate njuk jurusan apa kon? Jane iku Cak, patas. Eh? Patas. Pokoke sing guyon mangan kon niat sekolah apa gak to? Yo niat. Ora angel-angel ning sekolah nang perikanan iku lho enak. Mau gak seneng iku kok, gak seneng iwak-iwak ngedhi ya. Senengan iwak apa? Gak seneng iwak-iwak, Cak. Iwak tempe? Iwak tahu. Ora aku iku wedi nek ambek iwak-iwak iku mangkano gak seneng iwak-iwak aku. Palang sekolah lho enak lho iku perikanan iku. Enake apa? Lho ya kon kudu nguasai jenis-jenis iwak. Ha tak sabare yo nek iwak makune lurus ngene apa? Welut mangan linggis. Oh iya. Bener. Aku iso mangkano IQ ku wis wake Cak, wis gak iso dibandingno karo sampean. Yo ngene sing gak diroi guru-guru SMK ngono ku. Gak ro ya. Gak ro. Ki opo sih dikok? Saman saiki tak bedheki. Apa? Kewan-kewan opo sing ngamukan? Kewan macan. Salah. Gajah. Salah. Iwak tempe. Gak ene hubungan. Jaran. Salah. Linggis nguntal welut. Ku hale. Salah. Iwak. Salah. Iwak tempe. Wes. Kok? Lah apa? Karo. Karo. Pedes. Hah? Pedes. Pedes yo sabar lah, pedes iku. Nyoba iku. Apa jenenge anake pedes yo? Dilindes wong. Ngamuk tak gak bapake. Yo ngamuk. Lah kandhane pedes. To mana anak tobo gak salah aku duk tanggung jawab sing nobro. Lah yo mangkano pedes iku ngamukan. Jadi sapa gak enggak kala naik kan kandani masalah anak itu bro kudu ngamuk di kabrae pedes ngamuan anggap aku pedes ya lah yo mangkano iku kok pedes yo ngamuan masalah sapa ae nek anak ditubruk yo ngamuk ah iso meneh pedes bapakmu lho kon ditubruk wong ngamuk apa gak oh gak seneng oleh denda ngoso iya berarti ditubruk pedes nah bapak yo atur wae Cak. Kelebon lamuk dik aku dik. Heh. Bon lamuk. DB. Demam berdarah lah. Pendaftaran sekolah. Waalaikumsalam. Bahasa sekolah e. Apa? Iki lho daftar sekolah jare ribet kate kak sekolah. Ribet lah apa sih? Ribet ngono kok saiki. Mangkane ndang ganti menteri ndang wis ngono. Dari sapa? Ya kan mari ki membentuk apa iki jenenge? Apa iki jenenge menteri-menteri mana sih ganti apa? Ngono nek ganti menisan aturane ganti sih. Ya karoane gak ribet. Ya kurang mesti ya, An. Iso sing aturan lawas-lawas iku sing apik diterusno. Terus bangun-bangun. Ya wis mesti ya wong biyen beda kok. Iya, menteri kita kok ndang gak setuju pembangunan dalan gak merata. Gak merata. Dalan iki kirono kon, kuwono. Aku ingin dodol pentol iku. Iya. Anu kene iki dalan ternyata dalan Sabirin. Dadi aku rono. Sih. Gak tau Sabirin iku piye sih? Sing bolak-balik ketemu, Mang. Kon rono mentok. Labirin. Eh? Labirin. Oh iya, labirin. Rono mentok. Sabirin sik, Sabirin iku sapa?
Lah yo dalane maro. Labirin mubeng. Iya, aku nang lurus sono. Balik rene ketemu rene maneh. Terus balik rene maro lurus balik rene men. Rene mah. Waduh labirin iki aku. Bunti nek. Sita. Sampeyan ngene lho. Urusan menteri gak ono dalan ngene iki ya mau pembangunan. Iya, kudu kan dalan rono ngono. Kan urusane wong desa iku. Nyatan aku rono lurus balik merene teko kene maneh. Ya mesti ae. Berarti sabi labirin. Dalan ya. Ngene. Apa sampean balik merono lak gak liwat kene maneh? Buntu kono, makane aku protes mbak pemerintah iku. Ya buntu ya wis anjene dalan buntu. Buntu kan orang buntuan. Aku balik dalan buntu asale pemerintah. Rek. Buntu kan aku tuh mas balik rene mana? Balik. Ketemu rene mana? Ya mesti ae. Berarti kan labirin. Labirin gondolmu ayo gak sih. Ini kan labirin ini kumetu sok nang dina. Iya nanti koyo podo dalan dindi tapi yo gak searah ngene. Iso kate mulih nang omah aku iso gampang nek gak labirin. Iki enggak aku lurus ora mentok balik rene. Lho ketemu rene mana? Ya mesti ae masih gak labirin mesti iso ketemu. Dia aku waduh labirin iki aku ngono. Kandani ngono ku salah pemerintah. Enggak, maksud dididik salah pemerintah kabeh rek kok. Lho kadidik salah ya. Apa ae sing hitungan? Labirin ku mangga. Enggak ngene maksudnya dikae kan kasih sekolah ndi? Full day barang ngono ku. Ya full day tapi kan Sabtu Minggu prei. Ya kudune SMA masuk full day. Full day. Full day SMA. Gak full time to. Bal-balahan. Awakmu sekolah tapi gurung daftar. Gurung. Kon lewat jalur apa kon? Jalur iku. Apa? Prestasi, gak ngatasi. Lah iya, gak di prestasi blas kok. Gas. Kan ono jalan afirmasi. Jalur. Prestasi. Jalur. Zonasi. Jalur perpindahan. Oh, ini jalur gasa lho. Iku jalur perpindahan. Perpindahan piye? Kan aku nang omah. Heeh. Terus pindah nang sekolah iku. Pindah kakak. Perpindahan. Perpindahan kan aku teko SMP. Iya. Pindah nang SMK. Gak ngerti, pilih gak ngerti ngene lho. Ya gak pindah yo ancane jenjangi berikutnya nang SMK. Ora, kan ini nek se jalur perpindahan. Jalur ngene lho, ngene tak jalan nang karepe dikae iki gak kena iki. Gak kena ya. Perpindahan iku omahe dikandek ngene mamane dene pindah nang sekolahan. Dadi wong tuane kabeh dhek. Cocok ngono. Cocok ngono. Matile. Si apa sih? Jalur perpindahan kan piye? Aku wis kok SMP. Nah, terus mari ngono pindah nang ngene SMA. Ya ancene kan jenjangi masuk kan SMP kate SMP mana Dik? Mbok ayo gak jelas kok. Lah nek kon teko sekolah ae. Nek kon teko SMP terus kan SD gak pemindahan ya. Gak penurunan. Penurunan iso. Ya duduk pemindahan maksudnya jenjang jenjang jenjangnya anjene waya SMP nang SMA. Sojo sekolah ae lho. Asline juga wayahe sejak. Wayahe jemben kok. Maksudnya opo? Ya, opo sih ngomongno sih rek kok tambah bulet. Maksudnya ngene lho. Sing takon daftar lewat jalur apa wis iki temen. Jalur prestasi. Aja abot kon. Asalnya kan gak ada prestasi gelas. Prestasi. Prestasi apa ya? Lah iya, gak ada prestasi apa-apa. Sekolah ya bolosan. Maksudnya rata-rata. Rata-rata. Rata-rata ya angel. Ujung rata-rata SMA sak meneh kabeh minat. Nilai. Aja, aja. Rata-rata, rata-ratane arek beneh. Iya. Laras. Ada apa yang happy? Gede dure podo. Rata-rata nilai. Hah? Oke lagi masih rusala kok. Iki lo gak play. Rata-rata. Ya bener deh. Gak iso rata-rata. Rata-rata itu seluruhnya kaya nilai. Cak maksudnya nilai kau apa? Iya. Total. Cek. Iya. Cek. Apa aja cak? Jenenge rata-rata itu nilai. Nilai. Terus akademik lah. Akademik. Terus. Akademik. Terus. Anu apa? Apa perilaku? Perilaku. Minimal kudu baik. Baik. Nah, terus nomor 3. Rata-rata tinggi badan lho. Kon niku lho kae iso. Tinggi badan kabeh rata-rata ganteng-ganteng ngono malah jeglek. Ora enek, ora enek. Tinggi badan sing diitung iku nilai ku apa. Dadi gurumu mari nilai ngene ya. Perilaku bagus, bagus. Oh, iku ae non akademik. Apa iku? Non akademik. Lah iya apa contohnya? Gak akademik ngono lho. Lah iya contohnya apa? Contohnya apa?
non akademik iki lho apa? Apa acara? Lomba-lomba. Lomba. Melok lomba apa? Kamu tahu melok lomba apa di? Tahu aku juara siji pian. Ha iya bagus apa juara apa? Juara apa? Duwe piagame aku sak piala iki. Sik tak lomba apa? Lomba mewarnai. Juara aku pian. Lah mewarnai kan yo tau TK iku. Lah wong SMA kok mewarnai iku lho. Lah tapi kabupaten guru yang ngomong apa jenenge minimal kabupaten. Ya tapi yo gak mewarnai, Dik. Iku biasa rek taut karek TK. Karek TK. Lah enek lho cak sing juara kanca kuwi aku. Kan SMA aku melu lomba mewarnai. Kok nek sing putruk. Maksud e maksudnya itu langka-langka prasasinya apa? Lomba mewarnai di paut gak ngono kok buang dulu konco-konco aku lho gak ono ya gak ono ya males kabeh ya konto aja sih gak ngono aku ya wis berusaha sih cak sampe lu mah ngapusnya dong nangke ini mbok emang nganggur nyambut gawe ngono lho tapi iya nyambut gawe apa ini mesti wong ora iku congkrak cangkruk tok ae setia setia ngono berarti ya gak setia ya nganggur kan wis ndang nyambut nyambut gawe apa ngono lho gak enek nyambutan alas sembarang pokoke sing gak modal ono to ono sih pokoke kuli bangunan tukang pokoke sing gak modal-modal tenaga tok modal tenaga tok pokoke nyambut gawe iku lek awake dhewe gak duwe modal biaya iku piye carane otak dipakai otak dipakai tak dipakai nanti golek otak sih dari kerja berarti selama ini nyaman gandeng otak iya tak kerja aku ya isin kadang-kadang bila wong-wong esok budal kerja aku kelumbrak-kelumbrak ketemu iki itu ya jarang sekolah masalah apa sih kamu jarang sekolah aras-aras senau kan gak ada otak gak nah, golek kerjaan ya misalnya assalamualaikum dukene dewe lah iya kok ngene dhewe aku tak melong golek. Masih kon ngene, enakmu kon iku ngene, kon masih lungguh dhewe wong liwat oh kira istirahat tuh ro nek guru kan awakmu. Lah kaya aku nganggur ya isin aku. Iya nang golek kan ro nek sampean pengangguran. Lah iya makane iki. Lah iki lha apa kok melok-melok koceng nganggur iki? Kan ya melok aku kerja, mbaturi aku. Yo ayo cak. Nah, iki kan ngambil golek sekolah aku golek pengapean. Ah iki manuk prenjake lampu sih, gak usah sekolah poke. Golek sekolah maksudnya iku. Kan jare nang SMK 1. Yo. Kurung karon diterima. Assalamualaikum. Mangkano tak sekolah mulosan iki. Marek saiki golek sekolah terus bingung karepe dhewe. Jalur prestasi yo kan prestasi. Zonasi yo mampu pelosok. Iki wong pelosok mrene. Penghalang. Wong pelosok. Alhamdulillah. Syukur. Kak maksudnya syukur alhamdulillah awakmu mrene ngono lho kan aku kangen. Lah apa peneng kene ijen? Ya ngenteni dirimu sih aku ngerti lah aku sih. Aku ngerti lho wah kan anu awake dhewe lek apa iki jenenge lek saling mencintai. Oh, kate janjian ya nang kene. Oh gak. Iya ketara ijen karo sapa-sapa. Oh. Janjian mek sapa? Ya apa rek labet situ iki ngene lho maksudku. Ya gak pasti apa situ janjian nang kene ijen lah apa. Iku kan ana cak silo ana dikan kok kene terus arek. Oh, ana kok cak silo. Ah, tak cipok mbeluk kon kok sisi kok gregetan. Janjian sih janjian mek sapa? Oh, rondo. Ana mek rondo ndine. Rondo maneh ora sumpah, ora janjian iki mang ana dikan ana cak silo, guyon-guyon terus iki mang mbok babah nanti golek penggawean. Ngono tok, sumpah gak aku selain dirimu gak ana arek wedok liya. Eh tambah cantik janggutnya lo dising jemok takon bayar glani sih glani kok karo sapa yang bayar piye sama si kesehatan gak ngono sih apa sih kan gak kangen ngono lo eh lo sih tau pekatan gue juga gak kalem jadi pekat ya gak apa cari ini gak apa-apa dati mbok wek ngono darah dati mbok nom ngono emak aku nak ngono aku mau kan wis kado. Aku mau cinta. Ada wis bolak-balik wisan. Mari bolak-balik aplok-aplokan. Aku mau dibagi-bagi cinta aku pengen iku pean aku sampe aku tok. Ya gak oleh menangan ngono kan aku wis ndek bojo. Tapi wingi sapa sing ngomong kate pegatan? Kan gak sido soalnya gak gelem. Ya wis sampe kudu milih aku tak bojo pean. Lek sampe tetep ambek bojo pean ya wis gak usah ambek aku. Aku mau diwayo. Lah terus pengine diapakno? Dadi simpenan ae wis.
kan ya podo ae arek gendeng. Ya gak podo, biasanya kan nek simpenan iku diutamakan, nek bojoku di nomor 2 kan. Ya wis aku simpenan ae. Lah ya podo ae diwayu kan dadi simpenan. Pol sampel. Nek diwayu kan bojoku ngerti. Ya tak apa-apaan aku gak ngerti ae bojoku, gak tak duduwi. Oh, wis ado ngerti aku pengen dadi simpenan ae aku. Piye tak sendok janggutmu ngene cerowot ini apa tuh gede banget. Eh kakak, wis ngono ae lah gak apa-apa. Eh? Piye? Berarti mesra kok kaplok-kaplok. Ah, kan biasa kan kasar aku mulai main. Samian. Main maksudnya nyanyi. Oh, nyanyi. Aku alusan kok. Mosok. Mosok oke. Piye kabarnya? Tarik iya iya. Molor, lambiku susi molor mau batuk iku. Piye? Opone? Anune wis waras. Terus timbas panus e. Ya gak, mosok aku bukan masya Allah kan ngono kan gak penak. Seneng lek. Seneng lek sampean guyu ngono ketok manis e ngono, gingsule iku lho. Pah. Iku biyen iku kena apa sih gingsul iku? Heh. Kadu aku nane aneh sih. Lha iya kan pintar kon soalnya sampean lek nyokot cut. Nyokot. Nyokot apa? Ndi unde? Ayo. Jelas ndi unde kok crot iku lho. Lha apa sing crot iku? Sing crot iku sing ijo-ijo iku lho, apa jenenge? Oh, iki. Kepon. Ondo. Wis engko tak parani nang omah. Mantuk kok. Oh. Kok dikipat-kipat no ere, rambut ere. Astagfirullah. Kan kita kate odean sih. Ora, Ndo. Aku mang karo Cak Silo karo Dika. Ya wis santane, Ndo. Kan sampean sampean muleh. Eh, kok iso niku lho, sampean rono ae. Mo. Eh, kok diwasno wong liwat yo gak penak sih, Ndo. Yo papa wong sik ero pisan. Nek sang aku nek aku selingkuhan sama ya. Lho kok iso sih? Lho yo. Eh, mantuk. Mo. Aki, Dek. Tak banting lho dasu. Kakak. Aku aja dikipat-kipat mau tak gatel rambutmu iku. Apa sih? Oh, rambut kok rawe ngono e. Kuwat. Ayo ngomong aneh maneh. Kakak. Mau aku mau mulai. Napa sih kok mau tak terno? Iya, nek ben mulai aku mulai, ben gak mulai aku gak mulai. Napa sih kok ngono? Kok yo. Kok cuwintang ngono sih? Iya, ana tak tinggal sampean kok cedian ambek rondo liya. Kok cedian ora, Nduk? Iya. Sak liyane bojoku awakmu wedok sing wani ndemok aku ya awakmu to. Emang liyane gak wani ndemok. Gak wani. Sing plok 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 yo. Eh ndok ndang mantuk. Oh ngene enak adem. Eh ndang mantuk. Ini ki ambek. Ayo kok tak anu tak golekno, tak golekno manuk prenjak, engko pangan urip-uripan. Sampe lak wis duwe manuk prenjak, sela apa kok ndolekno. Oh dudu iki kontol. Manuk manuk emprit. Gak, ayo ndang mantuk kok. Ma. Ayo cepetan. Ayo. Ayo. Dik. Nyolong aja pilihan. Alon-alon ini nyolong aja. Cepetan. Nyolong di dinding mati ini loh. Nyolong. Iya. Nyolong di dinding. Di kosong. Katanya kosong. Nek kosong lapu dicolong ya. Eh? Nek kosong lapu dicolong. Maksudnya gak ada uang kok. Eh? Gak ada uang ini. Loh, loh. Dia gak mau soge. Orang enak apa-apa nih ya? Enak apa lo tok itu? Wah, orang itu sepeda motor barang. Wuh. Iku enak pick up barang. Enak kolam. Apa ya? Ada apa? Nyolong, Mbak. Oh, nyolong? Eh, nah. Gue juga ngaku sama nih gue. Eh? Mau soge lagi. Mau soge? Oh. Sembarang enak ini. Ono apa Mbak? Lho. Ono TV. Kulkas. Motor wake. Ono motor. Temen dah. Temen. Wah, iya deh. Lho. Bismillah. Nggih, nggih. Sampean buka. Sampean melo ngewange apa gak? Ngewange. Nek melo ngewange apa? Oh, sile dibagi. Heeh. Bagi dua. Aku ambek areke ya. Heeh. Sampean oleh apa? Dibagi wong telu pokoke bagi rata. Bagi rata. Oleh apa? Peda motor gak apa-apa wis. Men? Iya. Tenan yo. Iya. Janji lho yo. Iya. Oke. Sik ngene dibagi tugas e. Aku tak buka lawang ya. Sampean monggo uang di kono. Nek ana uang kode. Kode niku apa? Gondal. Ngono aku jawab. Aku jawab gondal. Iya. Dengke mapan sampe dek kene posisi. Yo. Yo. Nek ana uang gondal. Ngono. Tapi kan aku melayu. Duk kene ndelok ana wong e bak yo. Wis yo. Ayo. Dilokno ae mbok sampe nek wong berarti aku ngomong gondal ngene ya. Ana wong. Ana wong liya. Oh, sip. Ana wong liya.
gondol, aku sengitan gandul sengitan. Oke, lek nek wong liwa aku ngomong gondol. Gondol. Gondol terus aku jawab gandul, berarti ana wong aku sengitan. Lek nek wong liya. Ana wong liya. Eh, cak didobrak kae. Gandul. Ana wong lho. Hah? Maksudnya nek enek wong ae, Mbak. Tes kok lali ya kan. Tadi dites langsung ae kok. Oh, langsung. Yo. Aman. Didobrak kae, Cak. Eh, Cak. Eh, didobrak kae. Didobrak kae. Ngene iki, Cak. Ojo. Apa-apa. Terus juga didobrak. Rusak engko. Lah yo apa carane mebune kok. Lah yo mebu iku sih. Dicontoh. Hah? Oh, kok jadi rusak. Iya, iya. Si tak buka, Cak. Si. Tak jogone lho yo. Rame-rame. Cepetan, Cak. Aman. Angel. Apa, Mbak? Sini. Ngene, ngene. Sapa? Apa piye? Eh. Tak, eh, sapa iku? Apa? Aja rame-rame, Cak. Ya. Jangan kakek gondel to. Lho, jare wong anak ana wong liwa ngomong gondel. Lah iki kanca dhewe ya. Tenang. Maksude iku ora ngono, Mbok. Sing piye? Lapo kate lapo? Enggak ya sendhen kesel awak iki. Kesel mari. Lah iki kono kuncine. Mari nebang tebu yo kate. Lah iki sidup ora to? Kate lapo sih, Mbak? Jare kate maling, aku jare oleh. Jare oleh maling. Lah aku jare oleh montor. Iya, rahasia ana. Rahasia ana. Iki, Cak. Kape maling nanti. Nang kene. Kape maling nang kene. Iki tak kodhek, tak ngomong kodhek. Nek ana wong, nek ana wong liya kodhen gondal. Heeh. Ora mlebu kok digon gak digondal. Lah iya. Kenal ya Cak sama iki. Masih kenal. Masih kenal kan iki wong liya sih, Mbak. Ya bener, Mbak, kan kanca. Kan kanca berarti dudu wong liya. Iki kenal. Ya bener. Iya, bener Mas. Gak kenal. Iki kape maling nanti. Kene, Cak. Terus sampean lapo nduk kono, Mang? Lho, lapo. Kae kode ana wong. Kene lho jaga iki. Iya. Dibatei opo? Motor. Motor. Iki omahe sapa ngerti? Aku iki maling gak ajine blas ta. Iki ngerti omahe sapa? Omahe wong liya kosong. Iki omahe sapa? Lho, rek dhewe kan. Iki omahmu kok. Yo rek. Arek iki mang gak ono tak kok ngawasi. Omahe sapa, Mbak? Iya. Lapo kok omahmu iki kate di maling. Apuro nang ngomong bengok ana maling ngono lho. Kok lali ya. Lho, iki tambah. Wah. Sik tak omahmu di bayanganku ki motor. Motore sapa? Maling nang omahmu berarti motore sapa? Petuk. Petuk berarti. Petuk kok iso iku lho. Ayo maling nang liya aja kudu. Aku gak maling. Ayo maling. Aja kok kene sapa sih? Maling nang misal apa saiki? Ya ono ngomong ngono alure, mana alure? Alure ndek kunci gak? Kok iso maling omeh dhewe ale montor kan montormu dhewe. Arek sampel.